Ugi wonten katalumpen, wonten siang kalihan, ugi wonten bintang tamu. Sinten? Bintang tamune Mas Slamet. Oh alah. Slamet sing viral neng TikTok. Bintang tamu to iki. Bintang Rekene tamu. iki. Moga Mas Slamet mari beksa panjenengan kasuwun berkah pakestu panjenengan. Ya Allah sehatkan Bilqis, ya Allah jaga Bilqis, ya Allah sayang Bilqis, ya Allah lindungi Bilqis, ya Allah sehatkan Bilqis, ya Allah jaga Bilqis, ya Allah sayang Jan, Jan. Dan Lah, wong nek iki sing paling ranguwati iki akhire mesem rek iya. Slamet iki. Catik gede dhuwur putih heran Lho, kowe kok dadi majas hiperbola? Hah? Apa? Anonim. Anonim kok anonim. Coba anonim. Terima kowe dikerokke anonim. Terima ora? Kusik nek jenenge Slamet ki kowe ngelem putih. Wong karo aku ya bedane rada kok. Lah piye? Padha. Oh padha. Imut. Kaya sing nggon anu sing viral-viral ka lho. Heeh. Ireng, ireng. Sabar yo dia. Dibales bales aja trimo kowe diarani ireng. Mboten napa-napa Mas. Ora dadi napa? Mboten Oh, napa-napa. kowe berarti nrimonan kok ya. Kula niku nrimonan. Oh, nrimonan. Nggih, matur nuwun Mas. Izin. MC wekdal sampun paring dumateng kula sakderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang para tamu sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mirsani kula sak kanca NS Musik nggih. Ngapunten nembe tumut sepindah niki soalnya. Oh iya. Nggih. Ora ya. Padha WB aku ya lagi pisan kok. Ora ya. Mergo biasane gendirane ora iki. Beda. Beda. Biasane beda. Nggih saniki manut gendirane kok ya. Nggih. Monggo. Nggih niki langsung gumiak mawon nggih. Monggo. Tunjukkan, Kan- tunjukkan pokoknya. Kendangnya mboten enten. Oh. Dangdut mawon. Oh iya. Mosok nyanyi karo kendang ya ora beda. Heeh. Lagonipun napa Mas? Slamet? Puspita Nolo mawon. Puspita Nolo. Spesial kagem sinten? Kagem sing ten ngomah. Oh, ning Oh, wis duwe tau, Mat? Wis duwe to kok ra mbok kenalne aku. Ning omahe dhewe. Oh, ning omahe dewi-dewi. Judek ya. Oke. Ya, Jan selamat. Ya, setunggal lanangan. Lan kita dumateng para tamu para lenggah wonten kalodhangan siang kalenggahan siran prokonco NS Musik kepareng ngaturaken setunggal wonten Puspita Nolo ginarep saking prokonco NS Musik semoga.